Baik, satu buah lagu diaturkan buat Bapak Ibu para tamu undangan. Tentunya sesarengan grup campur sarinya Indonesia ada Ngesti Iromo. Lan ugi dipun sengkuyung kalian kadang-kadang rental audio wonten segoni. Ono sego mesti muni. Ingkang mijil saking sumber dadi sumber gempol. Dan juga Mbak Iga, pada malam hari ini juga diabadikan oleh kadang kula, kadangnya awake dhewe grup. Iki grup awake dhewe to, Mas? Channel YouTube. Heeh, iki grup awake dhewe ya. Iki awake dhewe iki sak grup. Oh, ono Mbak Kayin. Nanti wonge, walah iki ta. Iki ta wonge. Iki lho bocahe. Niki lho prejengane Mbak. Prejengane. Nggih. Monggo Mbak Iga, yo. Jero kedelep. Iki sakit totalitasku Mbak Ika. Oh ngono. Dadi iki adhi aku senggak ngene iki mesti cohyone wonten pasamongan ngeten iki. Masa. Ya mesti ora penak lho. Yo. Ayo Mbak Ika. Ya. Nyanti. Sakasarat Ras
ndi? Ya maksudnya iki ceblok iki pas. Ceblok ning ndi? Maksudnya ceblok iki dawa iki lho apa senggak aku pas ora? Oh, senggane. Ya Pas. ngono lho. Sing Pas, mbok Mas. ya sing anu Pas ya. mlese. Lek pajar udu bolo. Mesti salah terus aku yang ngarepe pajar iki. Ya iya, wong pacar ning ngarepmu ya salah terus kok. Ya padha dene dadi tidak boleh saling Ayo, merugikan. pakai bola ya jar awake dhewe. Nggih, ya dipacetke. Saka saratene netramu yen rasa srejane batinku raluput pranggraye tenemu ana tresna sajroning hatiku. Nggih. Setunggal lelagon sampun Sampun. katur Mbak Ika. Katur. Turmu pengen ngeremet aku, sumpah. Padha aku ya pengen ngremet cucukmu sampean. Pre luwih dawa sampean tinimbang aku. Maksudnya dawa. Jaremu totalitas ki yo ngene iki. Ngerti artine cucuk dawa iki. Apa? Ora mung fisiknya itu kelihatan cucuknya, tapi wawasane ya dawa. Oh, dawa. Pengalaman iki ya Ya dawa. Ah. Berarti pengalamanmu dawa ya Ayo pengalamanmu. dawa. Oke, matur suwun. Mbak Ika bisa istirahat. Nah, lenggah mriki.